Rama. Kowe suwan ana kesane Rama. Nek karo aku sing iki. Banjur Rama bakal mundhut priksa. Piye? Kabul kawusanane kowe tak utus supaya ngundurake wong Mentaram kang dipandhegani dening Wasih Jayakusuma. Punten dalem sewu. Kula Kula sampun kapitados minangka ngunduraken para prajurit saking Mataram. Iya. Sampun kok estakaken. Kula ngantos Bandayuda kalian Dimas Wasih Jayakusuma. Lajeng piyambakipun kula cekel sirahipun badhe kula tangkas. Kanjeng Pandan. Badhe kula tugel nanging atur unimo Piye? wonten sowanipun Kanjeng Sunan. Rama Sunan Giri rawuh. Injih Rama. Misah nggonmu Misah karo kanggen kula Wasih Jayakusuma. Bandayuda kalian Wasih Jayakusuma. Banjur Rama Sunan Giri ngendika piye? Kanjeng Sunan Giri ngendikaaken gadahi Badai apa? panyuwun utawi pembatangan lho. Oh, cangkriman. Cangkriman nggih, cangkriman. Cangkrimane apa? Cangkrimanipun Wadah wonten werni kalih. Heeh. Wadah kalih isi. Wadah karo isi. Kon milih niku. Watak kula Rama. Iya. Watak kula klebu tiyang sepuh, kula milih piyambak. Kula Jangan milih milih dhisik. injih. Kowe milih apa? Kula watak kula. Anak wong urip niku kula milih isinipun Rama. Piye? Wat Milih isi. iki Rama. Ronggo keniten. Kula Kowe goblok. Kok kowe. Kowe wis dadi pengayoman ana ing Pasuruan. Wis dadi siswaku. Tak Jaya Kawijayan, guna kasantikan. Ning atimu ketul, he? menawi tiyang gesang menika Ayo mrisi. menawi milih isinipun menika nek wadah namung wadah barang kosong to Rama. Lah nek isi menika ora Cetok. pun cetha genah. Tiyang gesang menika ginakaken mangan ngombe menika dipun iseni Rama. Mergo kowe wong keyan mangan. Ronggo keniten. Kula Tak jarwani. Ing antarane wadah karo isi. Kuwi cangkrimane Rama Sunan Giri kuwi, isi kuwi tegese para kawula. Para kawula. Kowe milih para kawula. Nanging yen wadah kuwi negara. Goblok. nek Banjur yen kowe milih kawula tanpa negara kuwi kawulamu arep kok wenehke ngendi? kawula menika langkung kiyat to Rama. Kuat nanging bakal kok wenehke ngendi? Yen kawula padha ora duwe papan dunung. Kawula butuh pengayoman. Pengayoman butuh negara. Ngerti ora? Landhep dengkul atimu, pikiramu. Ya wis, ora dadi ngopo. Pancen iki wis dadi pestine Gusti Dakmara Indyan. Kudu kaya ngono lelakone Kadipaten Mediya. Lajeng kados pundi? Ya wis. Kudu diterima. Rena Dumila. Inggih Rama. Banjur Wasih Jayakusuma piye? Apa wis bisa mundur saka Kadipaten Mediya? Inggih Rama. Sampun mundur Rama. Ya. Bagus. Ayu tenang.
Nanging semono Rena Dumila lan kowe Rangga Keniten. Nggih. Rama wis ngendika. Ngendikane Rama ora bakal wola-wali. Rena Dumila Inggih Rama. supaya Rangga Keniten ki mantep atine. Ora bakal tido-tido meneh anggone sabiyantu marang Rama. Kowe tetep bakal tak pacangake karo Rangga Keniten piye? Iku kedah Rama. Lho, kanggo pangantep atine Rangga Keniten anggone sabiyantu karo Rama. Nggih Rama. Kula sagah. Sago. Nanging- Ayu tenan. Nanging Nanging nyuwun. kula kedah penyuwunan Rama. Apa panjaluk? Jaluk duweni panjaluk. Panjaluk apa? Penyuwunan kula. Kula sagah pala-pala. Menawi Kula badhe ngladosi priya pundi kemawon. menawi wonten Nanging menawi wonten kula wonten penyuwunan menawi sampun wonten lelampahan maratuwa nyembah mantu Rama. Maratuwa nyembah mantu. Wah. Kok kaya ngono kowe? Kok raine wong tuwa. Kaya ngajeni karo wong tuwa. Kowe nampik krana alus. Wah. Ana-ana wae lelakon ing Kadipaten Madiun. Wah. Nggih sampun boten saged pun penggalih. Sampun panjenenganipun. Panjenengan Nyai Adisara. Monggo, Ratu Linggang. Nyai Monggo Adisara. Nyai Monggo Adisara kepareng rawuh ana ing Kadipaten. Kula sungkem pangabekti kula kunjuk. Dawah sami-sami Nyai Monggo Kanjeng Penembang Rangga. kabeh manah kula. Nyai Monggo rawuh wonten ing Kadipaten Madiun kok boten cecala. Ngaturi kawilujengan rawuhipun Nyai Monggo. Awit berkah pangestunipun Kanjeng Panembahan Rangga Jumuna injih penembahan Mas kanthi karaharjan marak kula wonten ngasopen Inggih. kales ing beda saking sambi kala Inggih. sungkem kula mugi konjuk penembahan. Wah. Inggih, kula tampi Nyai Monggo. Namung dawa sami-sami. Mugi dadosaken jimat kula Inggih. sadamunipun kula gesang ing alam praja menika. Inggih. Kok namung tindak ngrangke boten ngasta penderek. Menika saking kersanipun Nyai Monggo piyambak menapa wonten wigatos ingkang badhe dipun ngendikaaken dumateng kula Nyai Monggo. Punten dalem sewu Romo. Ketingalipun Ki Monggo menika wonten kawigatos kalian panjenengan. Kula ingkang kalian rayi badhe wonten Monggo dhisik. Monggo yen tak dawuhi kowe aja lunga. Oh inggih. Kanggo paseksen apa kang dingendikake dening Nyai Monggo Adisara. Oh inggih. Kados pundi to? Kok ketingalipun mangu-mangu anggenipun badhe ngendika. Kepareng kula matur. Inggih. Estunipun marak kula wonten ing Purubaya inggih Madiun menika Inggih. dipun dhawuhi kaliyan Kanjeng Penembahan Senopati ing Mataram. Dipun dawuhi Penembahan Senopati Mataram. Ada Dipun dawuhi menapa? Menapa badhe
ngluruki Kadipaten Medion ngaten. Boten atus mekaten. Kosok wangsulipun. Kosok wangsulipun. Kados pundi? Kanjeng Penembahan Senopati Paraman. Nggih. Menika wonten yekti buktinipun. Nggih. Kula mbeta Bokor Kencana ingkang isinipun toya Sekar Staman. Isi toya Sekar Staman. Lajeng kagem menapa? Menika sakmangkenipun kanggem midiki ampean dalem Kanjeng Penembahan Rangga Jumena menika minangka tandha panungkulipun Kanjeng Penembahan Senopati Mataram. Inggih. Ngaten. Inggih. Keniten. Iji lho. Rumangsa lega rasane ngatiku. Sakwise aku midhanget pecane Nyai Menggung Adisara kamratelakake menawa Danang Sutawijaya manungkul kanthi tandha bukti Nyai Menggung ngasta Sekar Staman kanggo ngranu padha ampeanku. Kesan mekaten. Iya. Tak trima sekolah gedhe labuh labetmu. Mula ngono, Rangga Keniten. Iji Romo kados pundi? Jarene kowe wis saketara mapan ana ing Medion, ninggal kewajiban pinangka pengayoman ana ing Pasuruan. Iji. Kowe saketara tak keparengake kondur ana ing Kadipaten Pasuruan. Toton kawulamu ing Kadipaten Pasuruan. Jalaran wis saketara kawulamu kaya dene sapu kang ilang suwe jalaran kowe wis saketara mapan ana ing Kadipaten Medion. Nggih. Menawi kersanipun Kanjeng Rama mekaten kula badhe wangsul wonten ing Pasuruan keparenga kula badhe nata para kadang kawula ing Pasuruan. Kepareng kawula nyuwun pamit Rama. Ya ning sak mangsane Rama nduduhake marang kowe bakal bali ing Kadipaten Medion. Kepareng kepareng kowe botak keparengake ana padha beblase metu kula menika marawi kesusahan kesusahan dari komplotan senajan sak menika disampun paribasanipun sepuh nanging kok boten ewah pasuryanipun Nyai Menggung menika lho. Menapa injil sampun sepuh Penembahan. Wah, estunipun saben-saben nalika semanten kula sowan wonten ing Mentaram. Ing Mentaram ngawontenaken pisowanan Nyai Menggung ugi ngadhep marak wonten ing Pendapi. Mentaram kula ugi sowan menawi kula priksa Nyai Menggung menika jan rontok manah kula langkung-langkung menawi Nyai Menggung menika nglirik kula. Waduh. Ical pengangen-angen kula Nyai Menggung. Panjenengan menika kok saged kemawon to Menika saestu, estunipun Nyai Menggung. Menawi boten kalah dhisik cara wong cilike. kalah Niku dhisik. inggih kaliyan Danang Sutawijaya panjenengan menika estunipun badhe kula rasuk, badhe kula muktekaken wonten ing Medion. Menapa injil to wong garwa panjenengan Ugi ugi sampun kathah. Menika rak namung para garwa ampeyan. Nanging garwa Parameswari menika sak menika sampun sepuh.
Monggo Sampun kerepuk. sampun lara-laranen. Jenengan menika kok. Nggih. Inggih, saestu. Nyai Munggung, Nggih Panembahan. matur nuwun Nyai Munggung kepareng rawuh wonten ing Kadipaten Madiun. Mongko mundi dawuh saking Danang Sutawijaya. Tepat musih pangapunten dalem Panembahan. Nggih. Menapa sampun dipun keparengaken anggen kula badhe angranu padha tegesipun miji ampean dalem menika enggal dipun titike mawon. Kados pundi? Estunipun Nyai Munggung boten dumugi manah kula. Ing atasipun kula kok dipun wijiki dening Nyai Munggung ingkang Sulistya ing warna. Sampun saged. Panjenengan menika cita estunipun. Estunipun kados pundi? Nggih kados ingkang panjenengan ngendikaaken rikala semanten wonten Nggih. pendhapi agung ing Parami. menika estunipun kula boten benten kaliyan panjenengan. Boten bentenipun. Panjenengan menika Boten benten menapa? kula kedah Gawe bingung. ngeblakaken Inggih. jejering wanita kula kedah ngeblakaken raos manah kula dhateng panjenengan menika. Panjenengan nggih gadahi rasa Yai kaliyan kula. Cita Ya, saestu menapa? inggih. Mila sakmenika Inggih. inggih to. Inggih. Kados atur kula sekarang. Monggo to kula aturi lenggah kalian kula angranu padha panjenengan. Duh, saestu to. Inggih kalian kula rengeng-rengengaken. Ning swanten kula menika awon ampun dipun geguyu. Boten sae. Wong-wong entaram niku padha budaya kok. Sampun dipun keparengaken. Inggih, inggih. Nyuwun sewu lho. Nanging nyuwun pangapunten lho, Inggih. Nyai Munggung. Estunipun boten sekeca manah kula. Mboten menapa. Menika roti. Oh nggih, inggih. Minggah sekedhik Inggih, saged. inggih, inggih, inggih. Sampun semanten kemawon. Nek munggah-munggah mangke ndak enten sing ucul. Oh, panjenengan menika ning nyuwun sewu. Inggih. Sobi. Nyuwun sewu lho menika. Inggih, inggih. Panjenengan menika jejering menapa nggih? Sesembahanipun para kawula ing Purubaya inggih Madiun menika. Nggih. Nanging kok ning nyuwun Monggo sewu. mboten namung kawula ing Madiun. Ing Para Mataram. kadang Nggih. Dipati Brangwetan menika sami sumuyut kaliyan kula. Inggih, lajeng Menika kok menapa? sikunipun menika Suku kula kados pundi? kok meletek-meletek. Silakan nyuwun sewu. Meletek-meletek. Nggih. Wah mboten meletek men kula pacul kok. Anu lupa kok lho. Kegujengan lho. Lah panjenengan ya marahi kok. Menika kadang menapa nggih? Inggih, inggih. Rumah keten antawisipun kula lan panjenengan. Menika Saged rumah saestu menapa? Lah inggih to. Saestu. Atiku pindha kinunjing. Ati kula pindha kinunjing Pak. Kinunjing. Inggih. Raas moro. Rati grogi menika. Yo digrogoni niku napa? Wae sakso wae katon wae sakso wae. Ingkang katon-katonen Nggih. sulah bawanipun Nyai Munggung Adicara menika estunipun malah kula. Sarapriya kang utama. Dasar priya kang utama. Inggih to. Rinengga dening busana. Inggih wong kula menika ya saora-orane pengayomaning Kadipaten Madiun kok. Pantes dadi katresnanku. Saestu menapa? Saestu. Inggih, saestu. Ati sara tansah setya. Kula tansah setya ngabekti dhateng panjenengan.
Tinubeting rasa wuya Bahan. angel anggonku dari Saestu menika. saestu sutra talin ning asmara Kados dene siniram Tirta Swindu manah kula menika mireng kekitungan katresnan panjenengan dhateng kula. rinabukan rasa asih Rasa menapa? Asih. asih niku tresna Oh, asih menika tresna. Nggih. Asih lestari. nggih Nggih. amung dika duh mas arara yekti kang bisamu dari Matur sembah nuwun namung panjenengan ingkang saged ngudari gegembalaning manah kula ingkang tumuju dumateng Nyai Menggong Adisara. Matur sembah nuwun njeng penemban Rangga Jumena. Dene panjenengan sampun ngresnani dhateng kula. Kula tresna saputuhe dumateng Nyai Menggong Adisara. Nanging nyuwun sewu. Inggih. Rene kewajiban kula anggenipun angranu padha panjenengan menika Inggih, sampun inggih, miranti sampun rampung inggih. kados dawuhipun Kang Mas Panembahan Senopati Mataram. Dawuh kados pundi? Inggih sak sampunipun lorotan menika, lorotan toya sekar setaman menika Inggih. badhe kula suwun kagem jamasipun Kang Mas Panembahan Senopati. Ngantos dumugi semanten kersanipun Panembahan Senopati. Menika kadereng raos bektinipun dhateng panjenengan Panembahan. Inggih. Saking bektinipun lan raos dumateng kula Panembahan Senopati anggenipun manungkul dumateng Madiun. Inggih, kados. Inggih, lorotanipun badhe kagem jamasipun Panembahan Senopati. Inggih. Dipun keparengaken Nanging kados pundi? estunipun awrat kula pepisan kalian panjenenganipun Nyai Menggong Adisara. Semanten ugi kula. Inggih. Nanging Nyai Adisara sak sampunipun panjenengan ngaturaken lorotaning Sekar Setaman ingkang badhe kangge jamas Danang Sutawijaya enggal-enggal wangsul wonten ing Madiun. Mindak rontang ranting manah kula Nyai Menggong. Panjenengan ampun kuwatos. Inggih. Sak sampunipun kula sowan wonten ing Mataram, Inggih. kula enggal-enggal marak. Lumarak wonten ing Purubaya menika. Inggih. Pinanggih kalian panjenengan. Inggih, saestu Nyai Menggong. Inggih. Monggo Nyai Menggong. Inggih. Saestu sampun kesupen Nyai Menggong. Inggih. Nyai Menggong. Monggo. Wong kaya kowe tak perjulit kang semua. Ana apa kowe kayu? Kadipaten Madiun sampun dipun kepung kalian prajurit Mataram Dikepung prajurit Mataram. ingkang dipun pandegani dening Kanjeng Panembahan Senopati ing Mataram Kanjeng. Wah, licik wong-wong Mataram. Jebul Nyai Menggong Adisara diloropake ana ing Madiun. Nggawa Sekar Setaman jebul pinangka ranting, Mas.